Aku mas seru arep makasih kembang gitu. Kembang gitu. Oh gitu. Hei, Oh, gitu nanti. tahan so ngarep kare. Sapine yo apik ngono deh. Wedi sapine. Itu kok. Padi munaji nu kedengaran nak gonceng dia. Emang panas ya aku turun gitu. Sebenarnya tahu. Jadi ku rada panas. Bener, kamarku kan ungkep toh. Aku lagi turun ke ning meja joko kae ate. Nah, kene meja emang. Tapi kok iso anu ya, Mbah? Maksudnya iki ndak kok ora ungkep ya? Jangan ini anu angin banter ke lawang diblakan gitu. Nah, tapi lho nggonku ke Gonmu mana di ngidul. apa ya kuwi lep. Padahal lawang tak buka ngono lho ya isih manggah ungkep. Awal-awal tas dadi tok ke ora ungkep. Lah kok Saya kuwi sing iya. pokoknya aku iku panas kaya apa. Aku turun ning anu kuwi sing pian kae wis kira kembang ning meja ngono sampai kesel disuruh Aku wis sering ya turu sampe yo mulai luhuran mangkae. Arep turu sedih. Ah, lah kok panas ora padahal kipas ya setimpane. pipa aku rene. Pipanya bang tengah air. Kurang. Tapi di lawang kita ngakne lek angin nggonku nggih. Malah sing diingi ning gubuk kan ben delok pebring aja ki. Turu mak serene tangi ki malah ora kadang iki sakjane ya wes iso. Aku lek niku malah kaya masuk angin ngono. Ya apa ya? Ora patek ngono. Lah maka ora maksudnya ki ning sawah lho. Lah iya to. Kaya gruyeng ngono malah. Makane punya apa ya? Lah kaya turu ngene iki to, reses ngono iki. Tangi ya rada ngrombol nyawa. Iki mah yo mungkin aku tur lara ndak masalah. Lah ya ning kene iki terus aku kadang mandak panas sedina ngene kok usung empuk e. Bapak rek kae tau ngandre dhewe ae wis. Artinya. Kakek dhewe Nalina. ngene masak arep pengajian. Lah aku golek bibit kamu ari yo. Lah biben dhewe Yo tak jebol. ora ketandur, Cuk. Ya ketandur bang iki wong isih ombo to nggonku sing urung. Iya meh Ning kene iki paling jalan. Aku biyen witaran ki tandur telung prapatan sik urut kubur. Yo panen lho. Lah iki gene omrolane yo sik ngambul. Cuman mbuh bibite apa gene aris. Aku. Oke, ini ngono kuwi ya. Basa iman no. Boleh dadi parah. Oh, jadi ora sedok. Yo ora cetro. Lah wong iku metu wong iki ini kok kira ate. Dan jadi panjang iki juga nek jalane nek Dadi parah nih mbah sampean. Parah ini ya ora cetro. nyambut nek dengan andal nek Pupukan ya. Itu kok. dia dipukul. Bukan. Anu ade. Jadi saya pupuk, masa pupuknya pupukan apa sih pupuknya? Tidak. Karena itu ya banyak sih, tapi pas ini kita mau aku be anu lain kemudian mungkin orang kiri atur kan tak leceh anak iron kiri nih kalian kawan bojo
Tuku umur ning tengan hitung sasi. Tuku bacul, gacul, perkul tak gomene kabeh. Zaman Trump biyen ya. Iya. Yo isih teko saiki ya. Gacul ini sih perkul masih gede. Oke, kawanku kok Jawa, kawan ki kita arep Pijen sejarah tenan iki perkule. arep gede arep cilik ta. Ya pokoknya zaman pacure di isek terus anune isek perkule. Nah, itu kita arep gede. Coba terus kita ini kalau Pacul yo isih tekan zaman Trump dhisik. Budal teko saiki. pacul loh. Heeh. Isek. Kok ora anu maksudnya iki. Ora kali sak mene ngono. Ya ning kowe bapak menurut kolong Jawa gitaran Jadi jen lan cantole mbok kuwi ora tak anggota no. tapi memang yo piye koyo prosoku memang lek biyen iki sapa yo awet-awet. Ora aku lek galeng bangke karo garpu ku yo. Karo garpu kan ora kelan namanya apa. Moncot yo karo garpu. Moncot itu karo garpu. Wale telung kesuk tak nembus kesuk cukup mek garpu. Negar buya apa yo kena lek gerakan. Paling yang induk-induk sing klap ngono wae. Gerakan dia malah garpu kan orang meninggal. Nah, pacul kalau meninggal. Maksudnya tinggi mat nganu tok, maju tok. Iya. Uncutan kuwi. Nek pacul minggu nih. Ndak nih. Garpu yo. Hmm. Garpu kuwi mawane garpu jatah. Ini garpu jatah ijek terus. Ngate kamar iki milih pacul tulung agungan. Lah kuwi garpu tinggal ning kono garpu tebu wae terus kuwi tak ge tak bengkuk ning godi tak ge pacul. Berarti lek zaman apa? Pas teko kene pas Trump biyen di anu kayak apa maksudnya gamane iki? Linggis Linggis. terus garpu kuwi Hmm. sekrop pacule loro yo. Itu. Loro pacule. Itu. Berarti sampean teko iki langsung kuwi wis dicepakne sing anu tengahne ngono Ini ya. bagian ini kak Hmm. jarak perang dino ngono. Lambu. Baik salah ini. Nah, tolong anu kuda, tolong tidak tua. Kangen nyamuk. Ya saiki lho aku po yo iso turu ki larang Islam. Teko saiki aku sing Islam, Mbak. Ya itu panggahnya lambu aku. Ora iso larang Islam. Nah, aku lagi turu di jalan kemulan lho, Gong. Udah iso. Jadi sarung kita gitar, Mak. Sarung itu sing sitra tak tumpangnya ning dodo, sitra tanggalah turu. Terus sing sitra tak tumpangnya ning ndus lambu genjot kesurutan lampu kuwi. Cuma bingung. Ya iya ngono kok iya enak sing turu lagi Islam di Indonesia. Sudah lagi buat nyamuk. Nek iki jatah ki aku pakaiane wong-wong kuwi. Tambahane ya. Moh. Lah masan iki kuwi ngene iki sing Jawa lan nek kuwi sore nek sak lokasi ngene iki badhe gawan. Iki jatah ki. Tapi aku kok dhewe iki semua itu pada tergawan. Lah saiki baru nyelengging temne rakyat kan pena. Oh sing dua gede ngono ya ta? Yo iki gede rae. Mungkin menteri wahono sing ngene. Tapi dhuwure mbok ngono menteri ya nek cupit ya. Sing nek sampean nek cupit ya ora. Ya, Sing asli linggis ngono ya ta? linggih pokoke anu yo iki misal siji gile siji gepeng. Istilah sini wong golek keturi lanjaran kuwi lho. Ya penak ngono. Aku yo jarang nunggu. Cuma ya penak lek gede. Jadi yo belas mulai bongkak ngono iki kan. Ngomong kira iuran kuwi nek isi tak cilik.
Aku cilik itu tapi lagi dateng. Jan anu zaman gerek mesin kuwi ya anu. Kuwi ora butuh ancan bawa cantum ning sokatan itu. Tak bimuk tak pelajari lah tak baca satu. Oh tidak mungkin ini isi satu di sini. Tapi cilik tapi kenceng aslinya.